Mundur ora ya ketok. Piye ra ketok lho. Oh, ora ketok tenan ya awakmu kok triplek cilik banget. Iya. Ah, iki wis ketok ya ning kene ya. Heeh, awas ngidak cah cilik. Ketok tenan lho, Ndes. Aja engko nek ra ketok meneh engko. Iya. Iya, ndas. Ora apa-apa wis ben nengke wae. Iya. Dek ora sale aku le ngapura iki dek ora dong Des ki artine apa ora dong. Oh. Kuwi bukti keakraban kita berdua. Iya. Ya ora? Heeh. Kaya wong akrab ngono lho, nek akrab kan kudu ndes. Pokoknya aku nek wis mangan jangan lombok dadi ndes pokoke ning kene. Ki mau dinae jangan lombok meneh ya ndes meneh. Kumat Nek medun mari ngono ya. nek medun mari nek dipangani jangan lombok meneh ya ndes meneh. Oh ya Wis sesuk tak gawonan. sesuk nek mayang ning Wonosari do tak weling sing nanggap ampun jangan lombok.